Proses pengantinipun punika setempat kalih pengantin badhe nyuwun pangestu dumateng tiyang sepuh. Prosesé punika berhasil dados wujud papayungan donga lan mestu kanggo sedayane ingkang diwiwiti kalih-kalih.
wiwitan dumateng pengantin istri menika langkung tanggung jawab ing tamka. Bos sedaya prosi akhir Jawa sanesipun kadhikaken matur nuwun saking dumateng para prawa ingkang sampun paringi pangertu lan dherekaken momen badhah menika. Mugi kaliyan pengantin tansah kamaringan bebayan kanggeng restu ayem pitrem amin. Wassalamualaikum warahmatullahi